Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya di channel Semandolan Pasar. Hari ini saya bersama Pak Mursito di pasar Jelok Cepogo Boyolali. Guys, wah ini ada betina jumbo, teman-teman. Kaget guys, anak mobil. Nah, aku ditubruk mobil ya, mobilnya peyok ke atas kok aku iki. Maneman mobilnya nak nubruk aku. Iki jumbunan jenis Jawa. Oh, bligon iki maksudnya. Iya. Bligon. Iki nek nonong pasar. Awake cendak koyo Jawa randu. Kupinge Jawa randu. Bligonan teman ini PE ketemu Jawa randu biasanya jadinya ya kayak punya bligon teman-teman. Ini ya sekitar ya 85-an ya kurang lebih. Koyone lho ngukur ya. Mending glok ya aku ora papani niku gur to. Dinglok ya gur dadi 80 no. Ngene to? Lho. Dinglok soalnya yo 83-an ya. 83. Dinglok soalnya no. Mungkin ya 85-an ini kalau apa namanya? Berdirinya jejek jengkrut ya sama ya coba jejek pas lah wih jengkrut nah, coba nih nggak dur kapan wira? Kapan? 4? 3? Iya muncul 3 83 lebih teman-teman ya hampir 85 lah ini soalnya dikukur kakinya ra jejek ngadeg ya teman-teman nah, ngadeg jejek dua ya yes, anggap aja 82 up ya 82 up gampang lah kan gampang oke. Kayak gini beranak berapa kali, Om? Ora ngerti iki, Bos. Nek kira-kiramu 2 sampai 3 ya. 2 sampai 3. Ning kakinya masih oke ya, Mas, Bos? Hamil apa kosong iki? Enggak tahu. Nek duwe ngomong dikawinke 2 bulan lebih, ning aku durung wani garansi. Giginya masih kenceng, teman-teman. Masih kenceng bakok. Belum berani garansi. Susunnya saya putih. Wis dikawin ke 2 bulan yang lalu. Nah jadi ya bojomu nek ora dadi ya kawin kenah apa apa. Harganya berapa Pak? Ini pokoknya petangnya wis dikurangi. 4 juta dilunglonge sak karemu sing longe sak karepmu. Sak negomu. Sak negomu 4 juta. 4 juta nego sak karepmu, guys. Karepmu, guys. Karepmu nego berapa? Dibuat yang 3,5 ya monggo. Enggak yang nego nanti. Nah, engko gerek nek misale cocok kan jolke nek ora cocok. Iya. Ora dijolke. Nek cilik kae urung ta bos sing urung. Ora ketok. Kuwi nggih iki wis ya. Sing ndi to? Iki nang pengging nggih iki. Urung to. Urung ganti kabeh kok iki. Wis ganti kabeh iki. Ganti kabeh iki. Oh, KPE-PE kabeh sing nang pengging kae. Oh, ala iki kabeh. Ha. Nek PE cembe api kae. Ditok iki sak api. Jumbo minta 4 juta nego sak ngarepmu guys. Nomornya tak mintakan. Ndi kok ini kita ora? Capirane kuwi mlebokke sira. Ya, iki sanen peranakan teman-teman. Badannya juga badan sanen ini pendek. Cek cempe iki. Pendek burung kuwel. Ya emang kalau sanen peranakan sapira biasanya pendek-pendek teman-teman. Oh, cempe. Cempe, cempli. Usia kisaran 800 ae di nego ngono kan gede sadar. Wedok pola nang iki. Oh, di 800 nego. Tinggi 60-an kurang lebih 58 up. Ini mintanya 1800 nego sithik. Nego sithik teman-teman 1.800 nego dikit. Ini usia kisaran 6 sampai 7 ya Pak ya paling. Iya, insyaallah. Koyone ya 8 bulan koyone nang yo ora tau persis ya. Heeh. Kurang ngerti ya. Kayaknya ada tungune termasuk capera ya capera lincip kena lho kecil nek kupinge rada jowo ya jowo randu kupinge jowo randu kupinge jane gelem anu mentul mentul ning ombo ngono mau nek sing lincip kae ya larang apa sing asli sih asli ya larang mau yo tur ke pasar ning pasar ya. Ya tetap peranaan-peranaan. Ya tetap ini nanti tetap di susunya tetap berbeda dengan Jawa, yeah. Teman-teman. Iya. Yeah. Sing jero iki, Pak, iki Jawa randu. Iki iso dibuka ora to? Diadang. Nah, ini diadang ngene. Iki lak kasih satu kali ninggal anak iki. Iki diliput terus nih. Wis umur, wis kawin. Wis kawin. Susunya bagus. TB nih.
75 mon. Jawa Randu iki. Jawa Randu harga berapa ini, Mas? Belum tak ini pisine. 25.50. 25.50. Nego. Tinggi 70 up ini ya, Pak. 70 up. 70 up. Susunya bagus, ninggal anak tapi ya, Pak. Ninggal anak. Anake apik kae lenang. Lenang kae susunya bagus, teman-teman ini. Babon kali. Ya. Dua kali paling beranaknya ini. Sing kae, Cang. Ini nih. Kuwi ora mudeng bos, kirang kali. Nek prediksi koyo lah gak sekali. Sekali. Heeh. Kuwi urung poe sing siji kuwi. Sing iki urung poe to. Oh, dara poe urung poe pira kuwi, Pak Mur? Tukone larang kuwi, tukone 250 wisan. Tukone 250 gerem badane, teman-teman. Mas ngono arep badane pira? Sing kae kaya doro kidul kae nang kaset. Doro kaset. Ning ora kae culono sing doro kae gen maturene kae. Ning ora ompong to, Om? Umpanmu banget kae. Nung-nung kabeh iki ora enek sing ompong ngene. Sing ompong wingi payu. Payu kabeh kae. Wis alhamdulillah. Perso aja adole. Bos iki ening minuse ompong. Heeh. Dadi tuku. Sing cilik kae? Cilik cempe kae apik luwesan kae. Rega pira kae? Larang, Bos. Iya, pira? 3,5 kae. Wedok. Wedok. Ini nama itu bagus, biasanya buat anu teman-teman memang buat cetak. Buat nyetak, pakai tok iges. Iges tak tidak nih guys. Wow, ini 3,5 buat telinganya istimewir teman-teman ini. Kecil sempre tapi harganya emang harga sing kae jane kelas breeding sing kan tak kerasi. Lah ya di mau kae cetak tangane cetak. Tak jane rene cetak. Wah, apik kan. Berapa po? Aku jaga niliane dari Melayu. Oh, ini seneng kan kau ya, beda ya. Kita lah kandel kita. Kau wes payu kau, tinggal 6 kau toh. Oh, kita lah kandel. Eh, payu 25 kau, dengan anak kau toh. Oh. Nah, ini udah ngarep mana? Udah sempat. Dicari buat kau. Ini kira berapa pira, Om? Ini 3,4 minta Nego. Nego, kepala hitam Brigon, teman-teman. Mat mana apa? Kosong apaan? Iki nek sing duwe sing awen kene ning dadine aku rung 80, teman-teman. Wong wani jamen. 80 mintanya 3.250 masih nego ini. Nego. Iki kok katut pira? Tebel. Ya apik. Iki sing kowe ra apa-apa. Kae rego rego superan kaya. Iki nek kae superan. Rego superan. Bengi mulai bengi. Bangun piye iki? Nyok to. Piknik ta. Dapat tekan nyok to. Aterke wedi. Wis peresan. Sudah dikawinkan cuma belum berani jamin hamil, teman-teman. Jenisnya Brigon aslinya nang kupingnya lempet ngono bagus sih jadi bae. Rewonya juga lumayan iki. Nomornya Pak Mur 085 727 799 760. Pak Mur sih kalau ada yang berminat telepon langsung, teman-teman. Cantik banget ini. Oke. Kowe tawa kuwi. Sing kok ngendi? Sing digon gede ora difoto iki ae. Sen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.